Nana saci seswa luar biasa. tasih laras mboten nggih. Iya. Isih. Iki wae ajare ning akapela. Ayo. Bener. Agre planting blong ding plangating blong. Kuwi wis kuwi apalane kuwi mati urip. Heeh. Arane po sona tangan dingin dengan dingin tangan dingin tangan ding sayur rukun setiane jelali kowe gotong royong nyambut gawe la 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 Cingken, acing acing, acangken, anjong kenceng, acingken, anjing kencing, dongken, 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 dong. Muro, la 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 la. Iya. Siapa? Mas Dio. Weh, luar biasa. Migunani. Mane saya mboten bapak-bapak ibu-ibu Mbak Soimah ling uler kambang. Jos. Saya arep ngomong ora saya ya ora kepenak. Ya mung sakmono kuwi wis ben diteruske Mbak Eka wae. Iki sing maido ming Pak Pardal. Piye? Saya mboten Pak Pardal biasa. Ora apa-apa nek kuwi wis. Ora apa-apa. Lah, kita serundeng iki rakyat ora adol serabi ta kowe. Aku ora iki Pak Yanto kuwi lho. Tunggone anakku iki. Oh iya. Kok ademen. Monggo Mbak, monggo, jenengan Mbak. teke aku mau sakmono kuwi mau kok. Apalane gek tekan kono. Tekan kono kuwi. Dancing. Ya.